Hari ini mancing, guys. Ning moyo keten. Iki kimpule. Iki kuning iki. Kecemplok. Pakane nggih cacing. Urung oleh iwak. Si arep nyemplungin neh iki. Yo ning kalinan cilik. Sakit dule pondok Mia moyo keten. Anu, ini bakul es. Woi, wis kentean ya ini. Ini bakul es yang kondang dewe. Omae, dang sewu, lore po brombong. Wi, ora popo. Ya jangan nyemplung nih pancing. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Selup. Wae poso iki. Ora metu blas iki. Jelangkat e. Semplung. Gondol, guys. Diangkat, guys.